mawana putra kinurmatan makaten wau pasugatan ingkang angka kalih medalipun tari rampak celeng srenggi sampun katur mugi saged dadosaken jampinipun sayah wontenipun kalodhangan sonten menika sesarengan Mayangkara original ingkang mandhepok wonten Nadan jaraan pojok kota Kedhiringkatipun panegani dene panjenenganipun Bapa Soleh. Niki saderengipun pagelaran Mayangkara original dipun lajengaken dari pihak tuan rumah menika Bapak Budi Bonong ajeng ngawontenaken potong kuwi ulang tahun. Monggo Mas Batang jenengan setel teng operator. Pak Tik jenengan benakne mic wireless niki Pak Tik. Niki wonten mejane napa mboten niki Mbak Ren? Monggo dari keluarga besar Bapak Bonong wonten ngajeng. Monggo Pak Gan Reni teng ajeng. Panggilan Masinyo dipun timbali kalian Mbak Putri di atas panggung Masinyo. Monggo niki wedalipun bagi ayo monggo teng ajeng. Para bapak dipun dampingi Pak Renggo. Para bapak dipun dampingi selaku tuan rumah wonten sak kiwa tengenipun kue ulang tahun. Niki dalam rangka acara mengeti hari ulang tahun putri Bapak Bonong ingkang keparingan asma Maila. Nggih menika putrinipun Bapak Bonong ulang tahun ambal warsa ingkang kaping 10 tahun. Alhamdulillah undang Mayangkara 2 kali teng mriki mugi-mugi benjing kula dongaaken kathah rezekinipun anggenipun nyambut damel dipun paringi gampil. Ayo Pak Beno monggo teng mriki. Kuwine kok gak usah dikeroyokan, gak usah diguwaki, gak usah dilempar-lemparan, dipotong mboten didungani rumiyin to Pak Renggo. Nggih. Kula dunganane rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Duh Gusti ngaturaken kawula sembah bekti kawula dumateng panjenengan Gusti Allah junjungan kawula mugi-mugi putri Bapak Bonong ingkang keparingan asma Maila menika anggenipun kagungan hajat ulang tahun menika asageta dipun paringi yuswa ingkang panjang, dipun paringi kesehatan, dipun paringi rejeki pikantuk selamat bejo donya bejo akhirat ugi dadosa putri ingkang migunani damel bapak lan ibune ugi dadosa putri ingkang migunani dumateng tumrapipun agama ugi bangsa. Nyuwun tulung kagem Nyai Danyang Kaki Danyang ingkang bawreksa ing mriki ing papan panggenan ing dusun Grojogan menika. Mugi-mugi putri Maila menika anggenipun wonten ingkang tiyang ganggu gawe, tiyang ganggu sejo Allah mugi-mugi enggal-enggal sirna.
sirna kena daya kersanipun Gusti Kang Maha Kawasa, Gusti Kang Murbeng dumadi, Gusti Kang Murbeng ing jagat. Kawula mung sakderma saged nenuwun mugi-mugi Gusti Allah paring kinabulaken. Amin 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 ya robbal alamin. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Ora ana wong kang iso gandoli, ora ana wong kang iso nyegah, lak wis tumraping Gusti Allah ingkang ngridhoi sinten kemawon manungsa ora bakal iso apa-apa. Monggo tiup lilinya, monggo Mas dipun iringi lagu. Bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Bukannya pelit atau gak mau, dan modal dikit yang ingin aku daripadamu, doa setulus hati. Moga Tuhan melindungi kamu, bahwa tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun ya, Dek. Kaki dong. Hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagia kamu yang kau beri, bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau gak mau, modal dikit yang ingin aku daripadamu, doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu, serta capai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun ya, Dek. Nggih menika lha niki mau kok ora disiapne to lepeke ladinge dige potong kuwe kok ora disiapne. Iki para bapane mayang karo ora profesional blas ketoke persiapan pewecati sitok-sitok ae. Niki pripun monggo Mas Kriwil. Monggo ngawontenaken ritual rumiyin kersane saged pagelaran Mayangkara original menika dipun paringi kelancaran. Kersanipun kados biasane Mayangkara original ben saged dugi penonton sakakeh-akeh sakokeh-okeh. Monggo persiapan ritual. Cah cilik-cilik mengke gamelane niki dipukul dionekne ora oleh kemliwar-kemliwer nek ngarepe panggung. Sik ngenteni bocah cilik-cilik iki.
Aja cilik-cilik minggir. Monggo Pak Imam diadapke mawon Pak Imam. Niki tumpenge jalan buka. Ya ingsun wonten ana ing tengah jagat. Dudu jagat sifate alam jagat turun ing urip. Atiku sing menyatune. Apa kuasane sira ingsun kompon. Lebokno labune ing bakat para manungsa sakiwata kene ing dusun grojokan menika. Sita edan ora edan, sita gendeng kepati-pati marang ingsun. Ora bakal kena dipun tambani. Ora bakal kena ditambani. Kena daya kesanipun saking Gusti Kang Maha Kawasa, Gusti Kang Murbeng dumadi, Gusti Kang Murbeng ing jagat sak isine. Kun fayakun yang terjadi, maka terjadilah. Maka terjadilah. Eyang wayang karo kawula nyuwun tambahi pangestu. Kawula nyuwun tambahi pangestu. Kawula nyuwun tambahi pangestu. Ing sonten punika kawula lan sak rombongan wayang karo original ngawontenaken pagelaran seni kutha Kepang menika kula gelar wonten ing dusun grojokan. Nyuwun tulung aja kemliwar wonten lebetipun kalangan. Ing sore menika kawula gelar seni budaya wonten ing mriki ing papan panggenan ing dusun grojokan menika. Ora kados biasane, ora kaya biasane. Biasane penonton yang meniki pun berjubel sampun dados lautan para manungsa. Ananging ing siang punika penonton tasih dereng saged dugi kados biasanipun. Kula nggih mangertosi teng pundi-pundi panggenan wonten tontonan, teng pundi-pundi panggenan wonten pertunjukan. Kula nggih mangertosi. Tapi mbok pilih kawula aksal nyuwun dumateng panjenengan. Guru kawula, junjungan kawula Eyang Wayang Kara original. Ingkang dados panutan kawula nyuwun tulung. Panjenengan dugeaken penonton sak kathah-kathahe. Panjenengan tekake penonton sak okeh-okeh. Kula pengin ing dusun grojokan menika asageta dados lautan para manungsa, dados seksi. Wayang Kara original gelar seni pentas wonten ing mriki ing papan panggenan menika. Mugi-mugi asageta sukses, asageta kados ingkang kula dados pengangen-angenan kawula. Sun Eyang madeg ajiku sijaran goyang, tak goyang ing tengah latar. Obat-obat kulawe benang pesapake gunung jugruk segoro asap. Ombak gede sirep, pesat-pesatake si jabang bayi ing para manungsa. Ingkang nandang sepi, para manungsa ingkang kesepian sak kiwa tengene kota Kediri, sak kiwa tengene ing dusun grojokan menika. Kena daya ilmu pengasihan kawula. Lumantar sumarbetipun angin. Rapal mantra jaba kawula menika kegawa sumilir angin mlebet wonten kalbu-kalbu para manungsa. Manungsa ingkang nandang sepi, manungsa ingkang kesepian. Dat saking sifat kersanipun Gusti Kang Maha Kawasa, Gusti Kang Murbeng dumadi, Gusti Kang Murbeng ing jagat sak isine. Aja nganti mari-mari. Lek rupian ingsun teko sing nambani.
kagem Nyai Danyang Kaki Danyang ingkang bawreksa ing dusun grojogan menika ingkang gaib ingkang maha gaib jat saking sifat kersanipun Gusti kang maha kawasa Gusti kang murbeng jumati Gusti kang murbeng ing jagat tak suwun ewang-ewang ana kawula lan sak rombongan anggenipun kawula lan sak rombongan gelar seni budaya menika asageta dugi penonton sak kata-katae sak menika dinten menika ing detik menika kawula nyuwun dumateng panjenengan mugi-mugi ing dusun grojogan menika asageta dados lautan manungsa mirsani sedanten pagelaran Mayangkara Ori Cina Sir Alen jatining urip ya ingsun sejatining urip sira sejatining Allah ya ingsun sejatining Allah kun fayakun yang terjadi maka terjadilah ana daya kersanipun sakit Gusti kang maha kawasa Gusti kang murbeng dumati Gusti kang murbeng ing jagat saisine para manungsa sak kiwa tengenku para manungsa saka wetan saka kilen enggal-enggal teka rene enggal-enggal wonten ing papan panggonan kene kena daya japa mantraku lumantar kegawa sumilire angin sumrebetipun angin ingkang gaib ingkang maha gaib jat saking sifat kersanipun Gusti kang maha kawasa Gusti kang murbeng dumati Gusti kang murbeng ing jagat kun fayakun monggo para bapak japa mantra dipun waca piyambak-piyambak ingkang wejangan saking Bapak Guru ingkang wejangan saking Bapak Guru panjenengan baca sebanyak 3 kali dengan menahan nafas. Semoga pagelaran ini asageta dugi penonton sak kathah-kathahipun penonton sak akeh-akehipun kersanipun Gusti kang maha kawasa Gusti kang murbeng dumati Gusti kang murbeng ing jagat saisine kersanipun Gusti kang maha kawasa niat ingsun agem ana ing tengahing jagat dudu jagat sifate alam jagat turut ing urip ajiku sing menyambuti apa kuasane sira ingsun kongkon lebokno labune ing badan para manungsa sida edan ora edan sida gendeng ora gendeng aja nganti mari-mari lek rong yen ingsun teko sing nambani kun fayakun yang terjadi maka terjadilah dongaaken sedanten kemawon kagem warga ingkang wonten sakiwa tengene ing papan panggenan menika ingkang nandhang gerah ingkang nandhang sakit mugi-mugi enggal-enggal dipun angkat penyakitipun mugi-mugi enggal dipun paringi kesarasan mugi-mugi enggal-enggal pikantuk kesehatan kersanipun Gusti kang maha kawasa ugi kula dongaaken sedanten kemawon dumateng para bapak bakul ibu bakul wonten ing mriki ing papan panggenan anggenipun sadean anggenipun pados rejeki mugi-mugi daganganipun pinaringan laris asale dhuwit bali dadi dhuwit pikantuk rejeki ingkang barokah amin amin ya robbal alamin.
Nggih niki saderengipun pagelaran dipun lajengaken tari Bocah Ganong dipun lajengaken Banteng Galake Mayangkara original. Niki wonten kabar gembira saking kawula ingkang saged kawula sampaiaken menika Banteng Galak Mayangkara original, banteng asline Mayangkara original tajam hadir lagi di atas panggung Mayangkara original. Tapi niki saderengipun dipun lajengaken tari rampak bantengan tawi ganongan panyuwunan saking ingkang kagungan dalem nggih menika Mbak Ida Niken diutus perform untuk menyanyikan satu lagu atau dua lagu siap dipun sawer dik. Sami kalian Bapak Jainal kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Monggo Bapak Jainal munggah dhewe apa tak unggahne? Munggah. Kene Pak 200.000 kula sing nyarni. Panjenengan munggah riyin. Pak Jainal, monggo. Engko lak ra tak disiki kenek niken sawere selep masuk kantong kene ra oleh apa-apa. Tak disikane sik. Monggo Pak Jainal. Loh penontonnya kok wis langsung akeh kene. Mustahil mustatabah. Rahasiane iki. Angel kuwi top bendina kudu tampa nek jero gua selo mangleng. Lagi iso. Pak kula kalih atus rumiyin. Mengke soalé lak pun wonten niken panjenengan sawer iku mengke masuk kantonge pribadi niken nih. Soalnya iPhone-nya harus ganti 15 apa? 15 klik. Kena bayi. Ayo dek. Sumenengo dek. Panggilan Masinyo diharap naik di atas panggung. Niki kan sampun mendung Bapak Ibu payungnya diikumke mawon kersane sing wingking saged ketinggal lah gitu. Nah diikumne sing wingking saged ketinggal. Oke. Soalnya mas aku harus kurang banter ngene to ya. Oh kurang banter. Mastik SG banterno mastik. Kurang geler. Kurang geler tambahno mastik yo. Iki SG lagi. Hah? SG Audio Production. Oh iya SG Pro Audio. Sing maine omahe sampean kon kirine kae lho. Lah yo. Ning kene kudu los no. Losno mastik. Los. Oke ayah ki piye? Aku Sebarang request apa? Bapak kerso minggah teng mriki berarti harus menyanyikan sebuah lagu ataupun joget. Ayo to rada maju lho ra ketok. Sisi bapakne takon medon lho iki. Ayo go Pak Jainal. Lho iki ngrogoi tase wis. Ayah iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun adik Maila yang ke-10 tahun. Oh yang ke-10 tahun. Ya didoakan semoga menjadi anak yang solehah, berbakti kepada kedua orang tua, bisa membanggakan nama orang tua, mengharumkan nama bangsa dan juga negara. Amin. Semoga menjadi anak yang pinter, melebihi dari orang tua. Iku jangan-jangan barjope sinden wakeh wis kesel gede dadi ustazah. Sopo? Sampeyan ketoke ceramah ya wis pinter. Aku ki sembarang-barang iso kok Bapak namine sinten, Pak? Bapak Jainal. Kalih niki nyonyahe. Nyonya sinten namine? Farida.
Sinten? Bu Farida. Bu Farida. Kersa nyanyi, nopo joget, nopo duit, nopo nyangoni? Nyangoni mawon. Nyangoni mawon, panggah ditampani bolo. Panjak pertama diam dulu. Nggih dulur, nyangoni mawon nggih. Engko lek bagiane ijo-ijo tak kene ya. Lagune napa, Pak? Sanes. Siap. Sanes, Mas. Oh, playere ganti. Dan iki sampun apa malih, Mas? Sampun apa malih, Bu? Malih. Setunggal malih nggih. Gek pulang ya aku. Satu lagi, Mas. Tak turutane, tak usahane. Tangannya di atas semua ya. Aku ra masalah yen kon berjuang dhewe. Sing penting kowe apa? Dingin. Terima kasih Mas Novan. Bocil. Jaranan 2001 kreasi. Kakean kreasi tadi. Yo bene to ben nyeni kok. Nyuni lah, Seng. Niken Salindri jenengan istirahat rumiyin. Niki wancinipun rampak banteng galake Mayangkara original. Monggo Mak Sablah dipun bantu bocah cilik-cilik dinggirke mawon amargi radi bahaya. Ayo cah cilik-cilik rada dinggirke mawon Mak Sablah. Panggonge sumpek, pecute dawa-dawa, bantenge galak-galak. Ayo, demi keamanan, demi kenyamanan, demi kesuksesan kita bersama. Ini himbauan dari bapak-bapak keamanan, dari Bapak Polsek. Himbauan cah cilik-cilik mudun senek dhuwur panggung. Juga dari bapak-bapak keamanan ini himbauan dari bocah cilik-cilik. Ayo mudhuk kabeh senek dhuwur. Ki cor-corane ki
Ora nggih semen iki jaman biyen iki Cian. Ayo muduk. Nggih Pak Daryono matur sembah nuwun niki kanca lawas bola plek iki. Iki biyen pendidikane polisi bareng aku. Kono terpilih aku gak wis terpilih. Matur sembah nuwun Pak Daryanto. Nggih. Niki mengke juga ada atraksi Niken Salindri naik bambu. Oh nggih. Ini request dari Bapak Kanit Intel Polsek Wates saderengipun dilebon lajengaken Pak Kanit badhe nyumbang satu lagu Mas, lagunipun Gala-gala. Monggo Pak Kanit Intel, Pak Kanit Binmas, monggo kula aturi menggah wonten sasana palagan. Dek niki kan mengke sios atraksi munggah bambu ta. Sios kok persiapan ya. Kok kethek. Kethek sibukno. Monggo bawa terus pundi Bapak Kanit Binmas untuk nyumbang satu lagu suara emasnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, damai ya, semua saudara. Kita buat seindah mungkin. Ya ini untuk izin kan susah, makanya damai saja, tidak usah bertengkar. Oke ya, gala-gala. Duet ada kan? Duet ini Mbak. Perempuannya. Bos iki dulur ku wabeh bos ngene iki.